Naospati Raja Dewakuwa. Nata Sakti Mandra Guna Tiktoya Koso Pekawan Lono Pekawan Laku Sejati. Aku balik nakoyo winguni pekawan sing gede pangapurani pulun dudu aku kang iso balik nakoyo winguni melbuo ono sak jerone alas ora ono sing iso balik aki koyo winguni kejopo yo sang Sri Narendra Nara Kresna dalang para Pandhawa wa aku njaluk pamit ing kaya mengkono mban. Thank you.
Oh,